Tak kasih info spot mancing bolo ngisor jembatan Talang Bowong, dikenal karo masyarakat kene jalur Luna Maya. Mergo Luna Maya ki wis tau pit-pitan neng daerah Talang Bowong. Ceritane ngono kuwi lur. Nang kene iki potensine iwak ceng, wader cakul karo beles. Ayo saiki cek lokasi. Kene iki Talang Bowong, jalur Luna Maya. Ayo dicek kaya ngopo spote ngisor jembatan Talang Bowong. Pas pertigaan iki ambil kiri. Wis tekan iki. Dulu. Kene iki potensi iwak beles, wader cakul karo ikem. Monggo searep nyoba.